anu iki video iki kan dicet. Wes iki serar digeser-geser. Makane kan digeser-geser. Atek kudu ngene. Wes di bapak kono di bapak soalnya kono dipandang nek kene kan ra ketok. Kono di bapak sik roto. Karena kono terlihat terlihatnya. Ini nak ting pendosa leli, nak memang harus ngajar digawe lari-lari kono ya terserah sih. Ya ora cocok ini kita kan. Memang ra digawe rata? Ya ra apa sih. Ini maksudnya ini loh. Oh, ini loh. Sing tak omong iki pucuke kono dirata ora? Iya kok sik, aku ngerti. Yang ra dirata kan krono niki angel. Lho, maksudnya kan kan kudu ana sing narik-narik sik. Iki ditarik siji sik iki. Iki lah kan kudu. Ini kayak 5 itu kok. Ya, iki sik. Wis kan opo terus nek ditarik areng ngono. Kan gak ngajak rene kan ya oke. Oh, ben entuk kene barang. Ini kita bilangi sore. Ini. Iya tu juga. Orang. Si renggang-renggang kan? Kemah bela jeblos. Ya orang tak milih tak jeblos. Oh, itu dia. Sengatan ora lurus maksud e. Seben ngene iki ngopo? Wes yakin? Aku iki iso. Yo makane ati-ati. Ini Pak Nen iki sing 5 ngono to. Lha iki sing 5 to? Iya. Ning direnggange padha ngono. Heeh. Iki bisa terus ngene. Wes nanti. Ndi? Ndi, tak meneh ngene. Heeh. Iki sik ya. Tak lu obah teh. Tangan awas. Pecah. Ya. Ini kan ya wis tak ketok. Mak kita sing urute jajal. Jajal. Pas tangan. Oh, wong urung jero wis adak dia. Urung jero wis gaya banget kok mewah. Jadi aja. Baik. Sing jero eh. Nah kan? Nih. Sudah dua kali. Iki soalnya paku mungkin angel. Jadi gampang iki paku gampang tantangan. Enggak usah beralasan. Leot. Nah, tenan. Ngono iki kok. Sing kene? Sing kene durung. Sik ngono sik kabeh iki barang durung. Ha iki memang wis pecah ngene iki kepiye? Ya, pojok. Aja no, iki kegedhen takmu. Oh, iso aku sakmu. Neratekan nek ora sik gedhe. Tekan-tekan. Ini tak ini. Tekan boy gitu. Tekan. Ye, ra kena mek ngampli. Nah, iya lho.
to nek iki. Di ano aja ngono sik dibandingke tekan rang ngono ki lho. Yang tekan. Tekan kowe. Nggih, Den. Tapi sudah sesek lho. Tapi durung ditarik iki. Iki tak jebulane ya mungkin di sing ada cendik momengan. Training ya. Iki mah cendik jero sing berangli pon iki jero. Terus si singkongan ini si ngarenggu nali makunya sih apa nih? Singkongan ini jenis si arti ini? Oh, kuih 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 kan apa ya? Ayo kuih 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 lalu sisi tak gunin dulu oh, saya itu jadi kisik abe biar lo yang abe rampung kok lagi kau nono lo apa ini mati? Ora yo, saya tau aku kio dengan perhitungan kok kan jadi sini? Tidak terus no, hei, cek kurang saya tak tarik sih, tak mana? Cek tak tarik sih, tak mana? Terus iki, apa skill? Wes tak mana? Kurang sih lo, orang kau ni kenapa? Wes, hei, iki contohnya kau kan, iki dijukuk. Lo kok dijukuk kan 5-5 jadi. Nah berarti kena kurang ini. Resak ini, ini besar tidak? Ya besar nih. Kurang lagi kok kan sih? Oh. Sampai dari sini sampai dari sini. Dari 5-5. Kurang sampai dari sini. Saya tidak itu tutup ini, kok tutup ini? Saya dijajah-jajah lah. Oh. Itu tadi. Tiki dia enggak sama sama kau. Kita lolos asangan. Kan kita cukup. Dengan kau macam ini. Malah. Macam ini. Tiki. Itu udah dingin dong. Hah? Itu udah dingin. Ngapa teh? Itu ya dicukup. Kabeh. Tunggu ketok saya, Mbok. Hah? Ora. Ora mati ya. Mati. Nah mau nanda dilolos, asal gue istiqam, dia genai. Dia yang sangat brilian. Nah sini mending kita dirampung kesek jurikin kok kita. Oh doai yang orang. Iki ulung-ulungan dono tak tampani sokono, tapi iki sudah dek kesek. Nek kuwi wis dibadekke aku wani ngewot ndono. Dinggo ngewot, ngerti ra ngewot. Melu mas-masan aku. Dari dina rewe-rewe. Padi rewang tak. Kok iki iso iki ora iso sak wis. Oh, mungkin ceritanya begini, jelas itu kena suara yang asing. Mangelan sih dong, ada nih kayak kalian juga coba nasi. Makku kok kini iso rasa kok kono. Tahu mana mau kau tahu? Tapi kita punya sih, komentar kok. Sudah kawat baik.
ora ya. Sik to tak sik. Tekan dulu, tekan. Tak kita ngomong to. Ora tekan. Ora tekan. Tekan ya glow sithik kan. Ora. Ora tekan. Kising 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 sik. Ha, iki tekan iki. Yo iki. Apa? Dalam. Di anu cek. Napa Pak Iwan? Aja liwat kono Pak, kecemplung aku wedi. Memaksakan sesuatu. Memaksakan kehendak. Oke. Jera iso ganjel sak mono. Ganjel yo pring. Iso yo. Dimu kesan komentar sik. Iki. Usir oh. Oh, iki sing arep jane kurang ya. Kurang. Iki kudu pring gede. Botar iki. Botar siki. Tak ana nang. Sing ora gede iki. Kan. Kira dadi owo. Neng kok iki paku beton kadang iki sok ana sing kacampuran kan aku mau sekedar iki ben ora terlalu iki tak kei parane dadi ora perlu tekan kono apa pengin tok ora apa-apa iki ben ngene ora apa-apa maksude iki mau tak kei parane ben iso kudu ora terlalu anu harta kei iki deh apa harta kei pa iki lho apa kores aspek. Aku tak coba itu sama yang nambah ini ya. Aspek sih tak sih. Tumpah ini kan orang bulan tu kan orang kena. Bulan medun. Aku medun saya jilid. Iki nak tak terus ke singkono ke piye? Ojo. Rasa. Rasa. Mungkin kamu dan orang blinder tak aku. Lah iya maksudnya nak di pengkui singkono rak tambahan. Ya orang kau kan nyopot yang ya. Nyopot dia. Nyopot yang ya. Mungkin kan bakal dicopot. Iya. Kan bakal dicopot. Eh. Itu saya Pak Widu. Pak Widu itu pergi. Apa ngene? Aku takon, Pak. Heeh. Andek ini penasaran. Enggak, sopo sih penasaran. Senengane kok gawe isu. Pikir ora julite aku ya ora kok. Lah, iya, wong aku ora penasaran kok senengane gawe isu. Sing akon.